ini PT Pusaka Agung Wirabrada menuju Pendopo Alun-Alun Ludoyo Bitar. Tanggal pun kalian pun tampil kalian konten di tempat konkat dan menciraman untuk kongkong jabat dan mugi-mugi kulit dino ikan nyirami kulit dino ikan suriami kulit dino para bapak para wajah daya pun para bapak wajah yang ikan kami tani begitu bermakmur ikan kandang kami jadat kandang lapang bisa kita lancar gak sampun ngatas konten alangan tunggal menopoh kapan kalau ingin menteri kerana pulau ingin menteri ingkang tak agengat sebut. Alhamdulillahirobbilalamin. Thank you.
antusias para penonton membludak ya teman-teman ya. Ingkang sinuwun kagungan sedherek sepuh miyos saking garwa ampyanipun ingkang rama pinaringan asma Pangeran Prabu Amangkurat Mas. Rikala jumeneng Sri Susuhunan Paku Buwana sepisan Pangeran Prabu Amangkurat Mas rumaos cuma penggalipun amargi boten kajumenengaken dados narendra wonten ing Kartasura. Pramila lajeng kagungan kersa badhe merjaya ingkang rayi Sri Susuhunan Paku Buwana sepisan ananging saderengipun kaleksanan tumentukipun kala kajenengan ingkang rayi. Kangge paukuman Pangeran Prabu Kadhawuhan Bapak Wanaladaya ingkang nalika semanten taksih wingit sanget ing pangangkah suwados Pangeran Prabu Amangkurat Mas Seda kamangsa kewan galak. Pangeran Prabu Ndodo kalepatanipun soho sanggahang lampai dawuhipun ingkang ratu sumedya Bapak Wanaladaya kadherekaken ingkang garwa putri Wandanasari soho abdi kinasih asma Ki Ahmad Tariman kanthi mbeta pusaka wujud bendhe ingkang winastan Kiai Becak perlu kangge tumbal wana ing Lodaya ingkang taksih wingit kala wau. Sarawipun wonten ing wana Lodaya Pangeran Prabu Amangkurat Mas jujuk wonten ing dusun Ngepul dedunung ing griyanipun Nyi Rondo Partosuto. Kangge nentremaken penggalih ingkang sekel Pangeran Prabu ngersakaken nepi ing wana Paket. Pusaka Kiai Becak dipun titipaken Nyai Rondo Partosuto kanthi piweling saben dawah tanggal setunggal Sawal soho tanggal 12 Maulud supados dipun suceni ngangge sekar setaman toyonipun sesucen kenging kangge usodo tetiang ingkang sami sakit soho supados gesangipun sami ayem tentrem. Anuju satunggaling dinten Ki Ahmad Tariman kelunto-lunto amargi pisah kalian Pangeran Prabu sanget bingungipun pramila lajeng nabuh bundi Kiai Becak ambal kaping pitu lajeng wonten kaeloan ingkang dateng sanes Pangeran Prabu ananging simo ageng-ageng tur kathah sanget anehipun simo-simo kelawau mboten ganggu ananging malah sami njagi dhamateng Ki Ahmad Tariman pramila Kiai Becak ugi katelah Kiai Macan utawi Kiai Pradah. Sasampunipun Pangeran Prabu paring dawuh piweling kathah-kathah lajeng ngersakaken nerusaken tindak lampah nepi ing ana pakel
rinaos kirang tentrem penggalipun wonten ing Wonopakel, lajeng nilar papan riku sarto, nilar sedoyo agemanipun ing pasanggrahan Pakel, ingkang ngantos sak menika taksih dipun leluri dening dedunung ing riku. Tidakipun mangilen nanging boten atawis dangu kepapak kalian prajurit utusan saking Kartosuro sulayaning rembak bados perang hananging prajurit saking Kartosuro sami kasoran musono lajeng langsung dateng Kartosuro satawis sadangunipun Pangeran Prabu ngrantos wonten dedunung Gulung-Gulung mobilih wonten utusan malih saking Kartosuro ingkang badhe lumawan kalian Pangeran Prabu. Sarene sampun tidho mboten wonten utusan pramila Pangeran Prabu lajeng nerusaken tindak tumuju dhateng Wonokeluk ingkang sakmenika winastan Dusun Kerja. Wonten ing riku Pangeran Prabu ngersakaken ngethok agemanipun gelung saha dipun pendhem sak makutanipun. Ngantos sakmenika papan kala wau dipun anggep makam ingkang kramat tumrap dedunung ing riku. Saking gogo burung terus tindak mangetan jujuk ing wana darungan wonten ing papan mriku ingkang garwa mbabaraken putra ananging boten pinaringan yuswa lajeng kasareaken wonten redi pandan sakleripun redi betet tindakipun terus nglerek mangetan ngelangungi wana jegu lajeng lerem wonten gedung wungu wonten ing gedung wungu ingkang garwa nanggar bumi malih kanthi nidam uang Pakel saha duren sarene nalika semanten boten wonten lancinipun wonten rawuh duren kalian Pakel pramila Pangeran Prabu ngeningaken penggalih hanyita uang Pakel lan duren Pangeran Prabu ngersakaken ngasta garwanipun linggarti ing papan mriki ingkang garwa babaraken putra kembar karangi boten pinanjang yuswa amargi nalika semanten boten wonten piranti ingkang nguwuhi adilipun babar pramila redi menika dipunwastani Gunung Merapi wonten ing kawula kados ing redi ing randha Kartosuro sarta menika Pangeran Prabu tindak nirandha Kartosuro kawontenaken wonten dipun dawuhaken kalian Pangeran Prabu sampun dipun nirandha Kartosuro pusaka kalajengaken panjenengan dhateng Redi Boyo Redi Redi Kulo